Penake dolanan opo? Opo ya? Bekel. Alah gah dolanan arek wedok. Opo? Gedrek. Alah gah. Manukku kok loro. Masak-masakan. Alah gah. Ngelomot tangan kok berbahaya. Kan iki lho dolanan penake apa? Dolanan naik. Oh, pinter ya kamu. Ayo. Aku tak nyeluk arek kowe njupuk bal. Yo. Aku tak nggo bal wis. Rencana ate nang ndi Tang? Mari iki. Rencana ya kayak melak maku becek. Tuwek wong becek. Golek duwe kok. Arek ate nyapa ini? Ayo malah aku bal-balan rek. Rencana aku apa melak maku becek. Rencana aku ati Saisah. Lah kok tak wedok. Ayo bal-balan ae wis. Loh, piye Tang? Budal ora? Lah, aku main becek lho. Ayo wis, udah lah. Ayo, ayo. Arek nang ndi? Tapi orang arep dolanan rene kancane. Alah, arep turu. Bungkus senane mbok. Turu wae Gusti senane. Ngapo ning kene dhewean? Golek kanca tapi arek ketemu. Malah kowe bobolan, arek-arek lho. Mbah, aku ndek dodolan keceklok. Mangkakno bobolan iki aja dhewean karo arek-arek. Ya yo. Ayo saiki malah kowe ben akeh kanca yo. Yo. Ayo. Kene sik ngenteni arek-arek. Oke, arek-arek teko kae. Beh, masuk ya arek akeh. Oh, sip wis, tak dungi arek wis. Oke. Oke wis tak dong. Aku karo Mas Arek karo Bintang. Gak iso. Boloku lho rene sing iso babalan apa meneh jenes arek cilik. Gak iso. Arepku tak sing njabal balan aku kok. Kancet ra iso. Pokoke iki boloku mau aku diganti. Kowe pengen babalan apa ora? Lek babalan disut sing adil. Mas, gak iso diganti. Pokoke iki boloku. Gak iso. Lek pengen babalan sut sing adil. Babalan ben pantang. Iki to babalan ora to ket mau engkel-engkelane. Wes ra sida wes ra adil. Balik ae aku. Iya tuh bingung jabal bareng ra sida. Ngerti ngono wis Saisah ndang mari. Sekolah ngerti yo aku belum baca. Bal-balan. Oh, sida.
Aku ya, aku kaya. Aku juga bal. Bro lu. Lali. Tak rencana aku